Bapak Isabil, Bapak Irwanda. Krungu lewat jungkring. Jungkringnya langka mas. Oh iya wis. Ada Deia. Indah waktu nih. Karya Cipta Alihin. Mas Lihin agak lagi deleng nok. Lagi deleng ya. Kula selawasi selalu ninggirina urip seuyuna bareng karo Rungo beli kada Deliang. Oh iya dengan. Lagi bahagia ceritanya. Ajang leledak ku sakti. Bersyukur karo Kang Maha Kuasa, karo sampeyan bahagia kula. Najan sederhana sun seneng atine, tinggal bersyukur lan cara tumpuk menang lagu anyar lagu dewek sampai kenalen mas Senok ada di menu saurip mah tempatnya salah kelalen.
juga. Yai. Spesial kangge Mimi aja tuh pacar. Sidak kawinan karo wong wedon simpenan. Wis paham kader biasa jaman kien soal cinta bisa diobrolin delen entok duit ditiga Sri Apista. Alah, mangga kakek Mimi aja si keluarga dari Parireja mangga. Kepriwen wong putu cinta ditinggalmu karena harta. Sumangga kangge keluarga besar aja. Wis pirang contone wong lanang duwe simpenan najan ayu kaya apa sing eman tetep ning omah. Bener ado ora si wanita rongan makin metu awak abang yen kakang sidak kawinan karo wong wadon slimpenan. Sri Apista rekonya alah. Pengen rasani kepriwen wong putus cinta ditinggalmu karena harta. Alah mama makan wis pirang contone wong lanang duwe simpenan najan ayu kaya apa sing eman tetep ning omah. Ora si wanita rongan makin metu awak abang yen kakang sidak kawinan karo wong wedon simpenan. Maka mama disuai-suai alah. Mama seepkeun mah tanggung mah mama iya mangga mama disuai-suai mangga mama aja mangga. Mulane beli tekalangi
deui. Makin mentok awak kapan yen kakang sidak kawinan hiji deui mah eta tanggung karo wong wedon simpenan. Hey. Mama saepkeun mangga disuai-suai. Alhamdulillah. Selamat datang kami para tamu undangan semuanya. Kepengen ngerasani kepriwen wong putus cinta ditinggalmu karena harta. Alah jos ngenah mah ngenah. Wis pirang-pirang contone wong lanang duwe simpanan najan ayu kaya apa si eman tetep bingung. Gula si wanita rawan makin metu awak kapan yen kakang sidak kawinan karo wedon simpenan. Mama saepkeun mangga. Hiji deui mama eta tanggung deh 2000 deui. Wis paham kader biasa zaman kieu soal cinta bisa diobrol deuleng entok duit teh ditendang. Alhamdulillah mama naon deui mah heula ulah wakaturun heula. Oh, kari batur engke can aya deui baturna cicing di dieu. Tiwasun sayang, tiwasun demen, tapi akhirnya ninggalakeun.
spesial kangge Bapak Kawi, Ibu Mas Rian, Bos Lawan, Wong Situngga, Kang Ato, Kang Ai, Bos Menir, Kang Radia, Bos Kolong. Persis kaya Gatot Kaca. Duh Bos Menir sun kedana selalu kelingan bayangane kaya ning mata ning sampean mulane kepikat tresna. Kangge Kang Wartani Bos Menir, Bapak Kawi, Ibu Mas Rian, Wong Situngga, Bos Lawan, Kang Ato, sing duwe Ganda Wijaya, Kang Ai, Mimi Aleta, Bapak Aleta, sing duwe Jaya Mulia. Buku pelemkang oli sama Bos Menir Wong Situngga. Ireng-ireng kang wowe manggis najan ireng sampean kesawang manis ning sampean ulane wis banget demen tulung aja ditinggalaken. Duh Bos Menir sun kedanan awan bengi selalu kelingan bayangane katon ning mata ning sampean kulane kepikat tresna. Kembali masih kangge Ibu Mas Rian, Bos Lawan, Wong Situngga, Kang Wartani Bos Menir, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Ai, Mimi Aleta, Bapak Aleta, buku pelemkang oli sama kula demang Bos Menir Wong Situngga. Ireng-ireng kang wowe manggis najan ireng sampeyan